kabeh padha ndongakno elek jene. Wis kena. Masuk. OTW sembilangan, mbok sembilangan, mbok lusi, mbok dem wis karo wis. Pokoke OTW mabar pelolong bersama Khairil Fishing. Ngono kae wis ngarepe iki ya pelolong pisan iki. Wadah. Arek sibuk ngerakit iki lho. Mas Khairil Rakit Mas. Bari melekan biasa. Salah kene ya wis mari wae. Sat-sat. Iki lho Ribet liyane. sembilangan sewep. Loh, sepi menang. Gak ada blas. Ayo biasa full. Serok. Oh, enteng, aman. Iki wae lah serok. Oke. Masuk. Nanti seroke. Lo. Lakone. Yang penting poin. Oleh mana lu? Aduh. Ini lho. Iki oleh wong Klaten nih. BBM pancet meneh gone trotole maneh. Semprote pinggir ini. Nek pinggir tok kene lho wae. Uncal ngetan ulon ngalor ngidul, uncal terus. Tenang Mas. Nantengan nenggok jarine kawat dawe. Mboyak piro kawat dhewe. Serok endi? Seroke. Endi seroke? Seroke. Diwae. Kalem. Diwae. Kalem, aja kom lah. Aja dikom anu seroke. Kae dulinan. Mendis ora wis kegesrek. Kabeh padha ndongakno elek jene. Wis kena. Masuk. Cemburu. Rokok. Kayak gak dibuang. Lah. Tuh. Tak banting marang ngene. Jos. Perekam Mas. Aku kok jauh. Manggil iki, Mas. Ono iki. Mono ya lho. Apaan gede areke. Masuk. Kan lebokno anu nih sik ae. Nek tenang koyo Mas iki ya oleh.
sing tenang. Tenang wis. Mari kasih contoh, kasih contoh. Aduh, anak pojok ngono kelihatan gak ucul marek. Tipis ya, Mas. Enten. Heh? Tahu ipis. Pepek ngene tak tiran ya. Pepek motor. Kong nyari, Pak. Kong nyari. Resah. Sambut hebat. Kalau contoh lomba. Ini. Gimana masih gak putih kau? Gimana masih gak putih kau? Rata irung bola penting ya kau. Anak semua ni kayak kumang ya. Kabur. Jangan kasih kendor. Ayam. Santai Pak Wo. Nyantel rek. Ayo Yam, kok nyidek ini Yam. Waduh ini jarake. Sambitan nih kita. Iya. Bapak wis Suryan Wuri nyambet iki wis. Jarake 1 kilo sih, An. Aduh dukang ta iki. Ono brengos. Yalah, lah kok ono brengos rek. Lho, ono brengos sih. Brengos. Ono brengos sih. Aduh, sak mene rek, legoe lon. Brengos sih. Kekol. Tangi. Aduh. Tuh asik kaget rek. Luas kaget rek. Sak main ya tapi Ham. Lho. Sak main. Legoe. Jare mon. Hamil. Kowe. Mun gede nih. Sak botol. Lawemu ngasap temen iki kok. Ya. Ngasap. Iya. Ngasap kawan. Mantap tarian ya, Wan. Alap ngono ya. Mendok iku ya, ya. Kendate ditarik kendate. Oh, main apa lo? Main. Ajar. Awak. Ya, berasane narik gimana? Narik Pak Yanto. Narik. Narik iklan Pak Yanto. Ceweknya narik. Narik dua lu bare. Foto ya, saya ukurannya. Pindah spot. Spot OTW spot kedua.
Serok endi seroke? Merah. Dengan podo karo oleh kaitan. Wayahe mulai.